Iki kaya ndok bebek. Weding. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu. Kok siji kok 456? Hah? Kok 456? Lah kuwi hitungane apa wong sitok lho iki rong piring kok mangane kok sampean kok ya nek. Beh, iki cara dicondrone tenan. Beh. Ya ampun, delok nun sewu, Mbak. Nun sewu lho niki kula anu ngoten bareng, Bos. Oh iya, terakhir sing kamu gelem iku ora, Pak? Bareng nggih, Mbak nggih. Delok minyake aku iki. Minyake apa kuwi? Minyake apa? Iki jelas larang nah iki. Charlie iki, Bos. Regane 175 saiki. Oh iya. Putih iki wet. Wet. Lah nek sulis. Wah, iya merusuh yen iki. Nun sewu lho, Mbak nggih. Ngetes minyake ya. Ngurung kena sing kene. Alah. Salahe dadi dalang ya debok kuwi iso wengi. Lah aku sik iso demok-demok. Iki Charlie Blue iki, Bos. Oh, blue. Regane 100 widak sak ngisor iki. Blue. Wah, lha iki koyo ngene iki minyake opo? Febi ini ya. Apa nek minyake koyo iki? Nuwun sewu lho, Mbak nggih, nuwun sewu. Apa? Presker. Masuk angin nek kuwi.